Pariakan satemah boten nuju prana atur dawuh dhateng saben tamu utamanipun pariakan saking Kasunanan Soka Pabingkah ingkang kinarya pandang pandhengen para kawula kasih pinaragan Kasunanan Soekarto ing babagan Budaya. Kirana mekaten ngantos wah janing mangsa kula badhe tumapaling dadi upacara kunjungan Yun lan matur Yun lan salawis Yun. Kumara ana apa Kakang Prabu kowe katya negara dia oh lagu patrape Kakang Prabu yen Kakang Prabu ora nyidra yang Dewi Warasinta tak kira negara ngamuk ora bakal bergerak para kawula tansah ayem tentrem penggali Kakang mula sapa kuwi Kakang para balekno rakyat Warasinta yang sat arek turun mejah kaya dalan broni kaya kiai kowe iki yayi ngusir paling karo aja pisan-pisan kowe wani karo wong tuwa najan to wong tuwa kuwi ora bejanji nang iki pakile bapakmu dhisik langsung ngono lah saiki kepiye nek negara takon kaya ngene kowe maju perang mesti oh la posik Kakang posik lesare perang iki nonton delok sapa kang diperangi apa kang diperangi ora kok mung waton perang gobras gabrus sing dibelani sapa ora ngerti ya nek ratune iki ratune kang bener nek ratune ora bener yen miturut pun Kakang ora bener woi lah kaya nuwun sewu Kakang Rahwana Raja kuwi darbe watakan para budi candala kowe lah dialah mula saka kawan kang ndakno kaneksonmu ndakno kanekson Kakang ora sak meguru ora sang gurone marang Kakang gelem apa ora kowe maju nek ora nanggara aku ora gelem yen to bebela Kakang Rahwana Raja tur meneh ya Kakang ngerti ya wiwit rikala aku tapa nendra niatku poso ora bakal mangan ngerti-ngerti mbok kon perangi dayaku saka ngendi Kakang wah kamu perkara biadokan kok wah manopo obo nyakirene pirang-pirang yang ini ora bakal luwih kowe aku ngerti negara ngalang kau kuwi sugih bondo bandu nanging aku janduk apa sing ana tak wujuti sing ra ana takokno bakal tau iso kadewatan aku njaluk tumpeng megana tumpeng robya mega cacah 1000 yadokan apa-apa kuwi kowe mangan kok sak negara pangan dhewe kuwi karo piye yen gelem ya weneh ana yen ra gelem ya wis ya tau sini terus
sego tumpeng robyong megor cacah 1000 panggang gujel maron cacah 1000 kowe lak salah wah kuwi peteng apa kumbukano kae gelem apa ora kakang yo tau juti umbene tuwak 1000 jeng kuwi bakal tau ngombe dhewe ora mendem kuwi kok ora bakal mendem yen mang Kumbakarna sing mangan. Cek kula wonten jauh Kanjeng Rama Dewaji. Wis krungu ngendikane pamanmu Kumbakarna. Kake cepat kok cek kaya ngopo ora Pak. Robyong sego megara cacah 1000 terus iki panggang gudel kemarin cacah 1000 iki ana omben tuak cacah 1000 jeng nggon muat mangan piye ora cukup pun kakang takon pun kakang ya karo cek sampeyan akeh monggo ki nggo ngingoni wong 300 abdi dalem turah kira aja mbok mangan enten ana kakang bakal tak entek apa kang dadi panganan iki kakang ya sakura apa kakiri wis jenenge yakso sakman kocak narko sapa Sang Kumbakarna amatek aji gedhonga daya kekuatan aji gedhonga yen ta wis mamangan tuwuh kekuatane Sang Kumbakarna tikel matikel genya antar ben kekuatan telas sedaya panganan ingkang dipun dahar Kumbakarna
Wah, mangan kok akeh kaya ngono. Wujude ora sepira kaya masugen. Oleh nyaron iki cilik nek mangan akeh. Mbok dicontoh ning kendang kuwi, ning kendang iki ora kesodahan, kira. Ngewangi-wangi ngene karo-karo logo kira karo dalane. Apa ya, Mas? Iya, Pak. Lah kok wis, apa karo? Iye, akang Rahwana. Saiki kowe mangkat perang, maju perang lho, Ger. Wah. Osek Kakang. Perang iki yo sing tak bela wis apa? Kowe bebela apa Kakang? Tidak. Kowe bela apa Kakang? Yen aku bela Kakang Rahwana. Yekti aku luput mungguing dewa, mungguing manungsa lan dewa mungguing jagat. Mergo Kakang Rahwana kuwi tansah luput, Kakang Rahwana kuwi kleru. Kowe ora gelem perang ora maju ora nang negara kowe. Aku ora gelem. Kemana? Piye Kakang? Kowe iki ngerti ora? Kowe gedhe, kowe cilik digedheke ana negara Ngalengka kowe mangan rupa metune negara Ngalengka Jiraja ngerti ora? Ayo aku ngerti Kakang. Sing bagok diadok sakmono kae iki kuwi metu ana negara Ngalengka Jiraja. Kae kowe tukul karepe dhewe ning nandur karo kawula ndi? Aku ngerti. Ning dhewe ora gelem maju perang, heh. Gene aku ora maju perang. Aku ora peduli kowe. Nek ngono ya dok pangan iki gajrak iki tono. Oh lah. Pangan aku ondeh-ondeh Kakang. Aku mangan utuh metu bali utuh. Ora ana potang budi utuh dina iki Kakang Dasamuka. Yen ora ana potang sakarepmu, yen ora gelem perang, miyatos negara Ngalengka lah kelakon. Aku lunga nyusul anakmu sing mati ana ing kayangan. Walah. Lah kok jebul tega temen kowe Kakang. Kowe ngorbanake bayi kang Dara wilang pupuk lempu ya anakku aswani mumpung. Kowe dadi beban tening perang ger. Ora sah nangis, mijajan di Solo. Kakang. Kowe kok sia-sia marang anakmu dhewe piye Kakang? Dosane apa lupute apa kok lupa aswanku mbok joko ning Malagan. Sing jaluk dhewe marga bebila diapus micek ndra. Kowe turu micek pirang-pirang sasi. Kentek asmane kumbawa kuwi mau bebila diapur mung ngerti. Yen ora gelem mas parang nutu to anakmu kono. Oh.
Yo, Kakang Dasamuka. Aku gelem maju perang nang ora bebela marang Kakang Dasamuka. Aku bebela marang kawulaku, bebela marang negaraku. Wis karya mesti ngono mati aku bela. Candrane pamanku Kumbakarna. Dheweke maju perang apa yen mundur yen perang? Syukur bagi manuk bagi main mundur. Tenang ora juwo praja ing gaman pamanku Kumbakarna dikemut jansan. Nggih. Wis sedika ngetake dawuh timbang Kanjeng Rama Dewa. Yai Dewi kepiye kowe njaga putramu Yai Dewi Dewa Dewa putih apa Kumbakarna Dewa Sujak kemasang pacupo kakang mas kula mboten saged jadi putra panjenengan ing aswani Kumbakarna kinumpa ya saiki katrenging manaswani Kumbakarna dumateng pacupo kakang mas ngantos dumugi ning pralaya muntri kananggono kakang mas iya mau menawa iki dudu rezeki dudu kanugahane awake dhewe Yai wis Yai mara gage samatakno papan pasujen papan palareman pun kakang bakal maju ning rananggono nanging pun kakang bakal meminta marang nugrahane Gusti Kang Kawasa ya Yai. Duh kakang mas kini merobok tempat dua pecah lajeng wonten ing paparatan kakang mas Yai pun kakang iki satriyaning negara
pun kakang kuwi bebela marang kawula kelawan negara kaya kuwi negara Ngalengka. Mulai saka kuwi Mas, kowe aja nangis ana ngarepan mara dadi cepakno. Uga rampe kang bakal kanggo semedipun kakang bakal maju marang Yai. Pamit marang sliramu ya Yai. Duh Kakang Mas. Ngatus watus montring aranang kono Kakang damel kata satria mesti mondro kono Kakang Mas. Kowe iki paduka kendel kemawon wonten ing dalem wonten macem wonten paparatan Kakang Mas. Kakang Mas. Yai, yen aku mbok sangone tangis tetamtu aku bakal leno ing lanang kono. Ora gedheake marang atine pun Kakang lagi nyuda marang kuwatanipun Kakang. Mula saka kuwi Yai, ora kagem manjingno sanggar pamujan. Meminta marang nugraning Gusti anggonku majiwane lanang kono bisa mbuyudha. Ya Swami. Kakang namung sebab kowe iki apa paduka ning yuda Kakang. Ora kagem mesmo kena kanggo kinarya kono manut Yai. Poncowat ayo iki Senopati saka negara Ngalengka Kumbhakana ayo ora bujak ora bakal mundur jangkap ora bisa ngotot genting ora wanara.
payu sian kulingan limo. Ayo, endi senopati saka negara Pancawati ayo. Maju negane ngadah. Iki tandingmu aku. Ayo anggota, wah maju apa getemu kowe.
Anoman. Kulontot jauh. Paman. Kepiye? Waduh. Diwasan paman. Senopati maksudnya nami Raden Kumbakarna. Raden Kumbakarna. Ih paman. Kasetenipun gegilani. Monggo kula semangat. Wah, pingkok trajange Deno. Senopati negara Pancawati Narpati Subiwang Narpati Sugaya nggih Prabu Rama Wah ora sah nyembah sesembahan ayo kowe iso ngetok buntute kok sebaik ah maju kowe
Rata wis Sugriwa ayo. Waduh, mati aku mati. Ayo Sang Rata. Antena sumbarmu ayo ora bisa mecahake. Watu geligen mesti geligen. Bisa ndelak besi abayo tandingmu Kumbakarna. Untuk Pandhawa tata jati wisaya. Iki aku tur malu. Nalika samono kinepek dening Yan Kumbakarna Sang Narpati Sugriwa. Datang bisa bangga. Dupi kendo yena witing. Polah Sang Sugriwa gigit grana Sang Kumbakarna ndret padha cakala. Wah! Saiki gak nipineng kaya ngene. Tanding wong. Oh, rajalah. Sugriwa, aja mlayu kok ngendi donomu. Sanajan lak-lakan wah, brasme kowe. Raden pranata kegiatane Sang Kumbakarna ngitapek-dape Raden. Kula boten saged ngawonaken. Kula dumanggaken rasa paduka Raden Lesmana Widaddo. Kakang Gunawan. Jauh Raden. Piye Kakang Kumbakarna ngamuk punggung dasana kang bisa mamambengi karepe Kumbakarna. Raden, mulai badhe badhe apa panglebon basa. Satu manggaki. Nanging boten kersa, kula manggaken rasa paduka Raden. Iya, kono gage maju.
Wibisana ya. Jika karena kula ningkai patukipun Gunawan. Ana apa kemajuan ning Pabharatan nggih ya? Nggih Kakang Mas. Saya panjenengan tansah paduka Kanjeng Kakang Mas Kumbakarna. Pari pasok kula rai paduka nderek Sinten Prabu Rama Wijaya. Oh lah. Menungso kuwi jejere dhewe-dhewe. Pangitepe dhewe-dhewe. Yen kowe nderek Gusti Sinuwun Pangubono telulas kuwi bener. Karo nderek Gusti Ratu wis bener. Ning sing kleru pun Kakang Yayi. Kowe ratu kok saben-saben gegeran, saben-saben rebutan panguwasa. Arep nemayo apa ratu kaya ngono. Nggih mongso nyadak kemenange wong liya. Nanging Yayi, aku ora bela marang Koko Prabu Raja. Aku bela marang sopan sago Yayi. Kakang Mas manggaken menawa komayane. Nanging mbok ijo Kakang Mas iki dipun warmaten nanging bondo iki. Kowe lah. Gosip. Lah kok dadi kowe bisa mendekake marang Kakang duwe dargatul kang kowe manggon yo piye? Kok kuwi derane cinta nerasan ing Sinten Prabu Rama Wijaya. Kang Mas bukan. Oh. Wis tak aturke ngarsiasi itu marang Sinten Prabu Rama Wijaya. Pun Kakang tetep ana negara Ngalengka. Ora-orane yen pun Kakang ora bakal ketemu marang Siasi. Menawi ngaten kadol pundi nasibipun para rewanda menawi nandhangi krija paduka Kanjeng Kakang kowe lah. Ngene ya. Pun Kakang kuwi duwe kasekten kang luwih. Pun Kakang duwe aji geneng apa wedok mapane apa tak sugih iki. Wong yo tak suku tegese telak. Nek telakku kuwi lara, patuk oleh patuk pilek aku bingung. Nah, kuwi kok aku Kakang iso mati. Iya. Mula Jawa kuwi Yayi. Dawana marang Sinten Prabu Rama Wijaya. Nyepani panah Gandewa Wijaya. Panan telaikum kang kaya bakal sirna Yayi. Kakang milo kamu dari jati dan Kakang lapono sido Kakang lapono mati jati kang menolong Rano liyo pun Kakang yo ukur ono tinggal matok
Wanda. Marang dene jatan gideng kulo salombo jatan ator kan. Rojane kae masaya kuat yo. Kakirekaken pecah pecah bukan maut ora. Kanjeng langit lepat katon legening sanging awis iki saking tak goleki gunung Himawat nanging sing jenenge Lata Mahusadi kuwi aku durung ngerti kok mayo banjur lunga klepat iki piye ya ana manora kurang akal tak bedol gunung Himawat. Gendonganan gunung Himawat luwar kono sanduring negara Yogya. Dadya kaget para kawula. Mulat Sang Barata siga semangka. Pawongan kang kurang tata waspadakno iki Raden Barata kowe dadi goreke para kawulaku ya lakon tak jemparing sigra pedhot ing aku. Waduh aku keneng iki pawongan kang dadi kliliping negara Ayodya. Ayo
sambato leganing atiku. Waduh Sri Rama, kula pamit pejah Sri Rama. Sira iki mau nyebut sapa? Kula menika abdinipun Sri Rama Wijaya. Sri Rama Wijaya kuwi mangerti yen kuwi kakangku. Lah banjur ana apa jeneng sira mak medhol Gunung Himawat? Menika kula dipun utus madosi Lata Mahusadi ingkang wonten Gunung Himawat. Sarene kula boten mangertos wujudipun. Banjur kula bedol sak gunung-gunungipun. Ya, yen kaya mangkono kuwi wektu tutupna lakumu, mengko baline Sri Rama bakal tak adani acara. Sodetan kadang kasuran pacarit purnaming gegono piye Jit anggone saguh merjaya para wanara. Waduh Dewa Ji, angsal berkah paduka kula angsal damel para wanara kula tibani pusaka kula naga pasa samya uta sedaya samya nandhang kobong sawetawis walah anak lanang. Ngene iki Jit cilik ndak itek-itek basan gede bisa ngrabekake wong tuwa ya kaya kowe kuwi Jit. Seneng atiku Jit. Inggih Kanjeng Dewaji. Wah, ora nganti gantalan menit Rama wis tingkas Kutyar aku sida rabi karo Kyang Warasita. Ora yo Jit. Inggih, tunggu Salaparo.
Kuwi sapa, Jit? Kuwi sapa, munyok apa dudu? Wah, menika wau nggih kethek Balawanara. Kowe moe ngarep bisa ngucap, bisa muni yen to para wadya Balawanara wuta. Seperangan wis kobong pusakamu naka pasa. Ndi buktine, Jit? Aja mayawa marang wong tuwa ayo. Buktine ndi? Waduh, Kanjeng Dewa Jinjun pangapunten. Kapeksa kula badhe ambang suri nyidra resmi sidanipun Rama badhe kula colong. Syukur yen ngono. Ayo enggal pakarna nyuwun pangestu Rama. Wonten dawuh sinuwun. Alam sira bilung. Wonten dawuh, Bos. Aja kamitegan derekno Gustimu anakku Ndrajit ya Wigananda. Anggone bakal maling Rama Wijaya. Nggih, ayo ngatur nggih mestakaken dawuh. Nyuwun pamit sinuwun. Saya hati-hati. Sumusul mananjani Sunana Marikayawa. Kula dipun utus ingkang Rama supados angrencani paduka anggenipun nindakaken wajib. Nggih menika nyibra dhateng Nalendra Pancawati Prabu Rama Wijaya. Oh, mengkono kok. Inggih, yen dadi kancaku ayo kudu tuduhna papan-papan pinangka kanggo papan parman Rama Wijaya. Ngoten monggo kula dherekaken. Nanging kiwancine wis lingsirungi. Aku bakal ngatekaji Wigananda. Para Rewanda bakal turu sawetara. Yen wis padha turu kabeh, gampang anggone nyidor si marang Rama Wijaya. Kuwi monggo. Wijaya arasa nandika ana parang Yai Bisana. Waduh nuwun emangnya mau ningo sing kuwi. Iya pandina apa ana gawe. Wekdawanci menika putra pulang kula pun Wigananda Ndrajit badhe dumugi mriki wanci Dedewanci. Lire piye? Mangke badhe colong lampah dhateng paduka.
Menika prayogi dhateng para wanara dipun dawuhi kedah betah melek. Mboten tegah dahar nanging betah melek. Yen yoga kepiye? Yoga didhawuhi melek ampun ngantos ngantuk najan to baju pamundhengi. Yes, mangsi borong kabeh kok tak pasrahke marang Yayi Bisana. Inggih, mangaten sumangga ing ngarsa Kanjeng Sinuwun. Para Wadyabaya, wanara kabeh Pancawati saanane ora kana sing dak alani. Para yoga kabeh padha sing sigrak gandeng wis wancine sore. Dungkap ing wengi kudu betah melek aja padha turu. Sing ngali ngono yen wong turu sore ora duwe bagian. Ngali ngono ana dewa nyangking bokor kencanane isine rejeki sak piturute. Ane kok yo mataku ngantuk. Ora kuat temenane kok piye? Waduh. Wah. Sudah ora kuat tenan. Ngene iki kok ana sindan sing ayu wis ora bakal kaingguh. Wah, wis mbok mangsa bojo dadine. Biyen sing wani ngobong negara Ngalengka Anoman si kethek putih ngobong negara Ngalengka sebab Rama Ngalengka Nyidra Sinta. Wah, yo iki sing Anoman iki mau apa turu jane. Lah kok ngatasi turu kok mripate mencereng. Oh, lagi ganjel dom ngono. Sembrono. Wah, tutupno anggonmu turu aku mbacotake laru. Dene sing nyuwuke gampang mo. Dene sing ngendang ya iso nyuwuke. Mau nyebut malik pelok kan gampang sing nyuwuke. Ya kene saiki ya iso nyuwuke. Bocah anak-anak aja guneman dhewe. Iki wanter gawe Kanjeng Sinuwun lumantar Raden Wibisana lan Raden Sugriwa. Para Wadyabala wanara kenen melek wektu bengi iki aja nganti ana sing padha turu. Kalebu awake dhewe Gareng Petruk lan Bagong. Lah kowe mah, lah aku wong tuwa sak senengku. Ora aku dibagahi kari dhewe ngene iki ora apa-apa, ora masalah.
Jane yo ngantuk mumbange nang cetok sewengi nganti jam 5 lagi bubar. Ora ngomong aku saguan kok mong. Lah yo mulo kuwi nggih. Wis padha melek aku tak turu dhewe kene. Wah, dan mengkur memang karo ngentut. Dan mampu kayak orang. Wah. Dan ngisis cuma. Bro. Iya kan, Gareng? Iya, awake dhewe telu pun Kakang, Tole Petro, lan Bagong. Padha lintah melek. Tak melek lho, kulino melek kok, Bro. Lah mene kok wong yoga laris kok wong yahane turu. Ha iya. Supaya betah melek iki bicarane. Betah melek yo apa maneh gaple, wong ngombe kopi, tak piturute mau main game. Ha iya. Lho, kok tepak-tekuk rek. Tak melek-melek iki ora kuat tenane. Oh, andelane sinden ayu nginceng ayo. Ora betah rek. Ya, aku tak yes ngene wae kok nek ning sesuk pasti teko ora ngerti. Walah, ya aku tak ngene. Iki sapa iki? Allah, gue patah juga mesau. Ya ngene wae. Wah. Wong pusaka DJ terus piye? Bayu ngono ya Allah dhewe kok. Nak neng lambune iki ya aku ora iso. Pakene ceklik. Ceklik wae batangan. Apa-apa gayah-gayah ngono ae. Pengguna petengange kok. Waduh, papan petenge kaya ngene iki piye? Waduh. Wah, iki ngono apa iki? Ambune udut kaya ngene. Ambune tegesan. Iya, di wong teko. Mbok di rene anake dirono, tiga. Dulu malah libur. Wong atase ngelilir nganti nyampruk rai. Wah, ini main bang. Jangan. Maleng. Aku maling ngopo? Kowe ngarani maling. Kuping ndi? Ayo. Lagi ini maling kok wani ya iki ya. Sembrono. Ayo, yen pancen karo muni yo. Sing atase diatur kok. Wah, digugah do meneng wae, waduh. Oblak maling padha. Kok ora tunggal e. Goleki Gong. Ayo, batangi Gong. Piye lho? Ngetutke wong tindak cidra kuwi ora penak. Ora penak piye? Wong enak arep maling ya piye-piye ora penak kan. Ngeterke iku ya kena perkara. Lah kepiye wong awake dhewe batur ora mangkat. Apike awake dhewe krungu kadoblak maling ayo ndelik. Ayo ndelik. Wah. Wis bacot nang ngene Mbak Lur manut kowe. Golek sing mapan-mapan. Enggak nang kene. Ya ngono aku nang wis ta.
manggil menang wae. Belek. Wah, ini 12. Ya komen bawa kaya ini turu sik. Ini mangan. Sebab waktu ini dintek kalau dalam ngarep mau. Mas bener terus pol dhewe suwe dhewe. Mosok bose malah berseprapat jam orane. Dia maling ya. Sopo lu? Petro. Petro apa? Goleki ngono kok. Goleki. Menengan kok gak iso. Janji ketepe, oh awas. Lainnya ngorong main. Masih ada kancane iki. Bakong jane ngantuk malah mesti domelek meneh. Pecekel usai-usai. Sopo kok? Oh, kena bakong. Bakong ora pangling. Bagong. Anakku gareng. Aku ngantuk-ngantuk wis sore. Tak ning mburi nak piro tak ngomong. Sapa lu? Gareng kok gareng. Aku yo tak melu. Di kancane maling mesti eneng. Wah, ora sido iki kono wae. Sapa lu kok bali? Menyati. Ya menyati rasane. Loh. Lah kok kok besar? Lah lagi nguyo. Lah kok ora ngalih? Ben aku weruh. Wah kaya walah. Ayo balik. Kaya ana gribeting manungsa. Sapa sing sapa tu bengi iki? Wah, kula Gusti kula. Kula sapa? Nitik suarane iki kaya Narpati Sugriwa. Nggih, kula Sugriwa. Yen Sugriwa kuwi suarane rada arum, ning kena ngopo iki rada gerasak. Kok kaya suarane anggodo. Nggih, kula anggodo. Anggodo kuwi mestine rada halus sithik. Kok kaya Anila. Nggih, kula Anila kowe. Anila? Nggih. Anila kuwi rada kemeng suarane. Kok kaya Wibisana. Nggih, kula Wibisana. Kowe yen ngono maling, maling. Sing gedhe pangapura mangku nungkak Rama ora basa marang paman. Sakarepku nggih ora apa-apa. Nggih, putraku Ndrajit Digonanda.
kowe wanci diduwanci kok banjur kedaton Macawaton galopong nggih. Kula badhe nyidra dhateng Sang Rama Wijaya badhe kula percaya. Lho, kok kowe ngono nggih? Kowe bebelo marang wong tuamu kuwi nonton marang perkarane. Wong tuamu kuwi tumindak yo nalisir saka pabraning papaton. Ngrusak pagelahe kena ngapa jeneng Sira Raja kuwi? Mereka yang sepuh ngangukir Dwaraga kula kedah ngaturaken dharma bekti. Yo, sak mestine nggih. Nanging kenging menapa paduka menika kadanganipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Nanging kenging menapa paduka malah abot tiyang sanes tinimbang sedulur. Menika patrapipun menapa? Menika boten patrapipun satriya. Satriya mujiring pupuh nggih paman Wibisana nggih paman Gunawan yo. Iblis selamat. Ajeng menapa salah. Yen ora gelem minggat dhewe tak berabang sing dhewe wah sedenge. Raden ya Megananda asal walira saka Megamendung ndak lepas jemparing bali menyang asalira nggih. Sang Raja aras pangandika piye kok kabul kausarane anak Undrajit katewasan jinipun katewasan piye ingkang putra Megananda Indrajit gugur salbeting rananggala aduh anakku munggah aduh wah waduh nganti tapis para wadya bala raseksa wadya bala ngalengkor gamben wiwit Ungga Karna paman Prahasta lan sak piturute kena ngapa anak-anak ngalengkos padha keret lampik gugur rananggana kok inggih
Mara gage aku Jarwanana kok. Nggih. Menadipun parangaken kok tak matur. Awan-awan menika kula menika janjanipun Dewa Kejawantah. Kula menika menadipun larah ingkang saestu Pakde jenengan. Lho kok ono? Nggih Pakde. Paduka menika dawuh kaliyan mantasan Widodari Bathari Antara. Monggo Bathari Antara menika putranipun Sandang Bathara Guru. Lho Paduka menika mantune Bathara Guru. Mantuning rajaning Dewa. Dewa wae tak kalahke kok, Bok. Ora ngono. Wong sak donya iki sing iso ngalahke marang Dasangka ora ono. Lho, kuwi padhe. Kula nak jenengan nyebut kula togok niku nggih mboten napa-napa, nyebut kula Pakde nggih mboten napa. Ya Pakde. Lah lak ngono ora apa-apa. Pakde togok nggih wonten dawuh. Sopo paring marah marang putrama iku. Nggih. Nuwun Paduka menika sipating Narendra Gumbrinaturata. Menawi saged ampun ngega dhateng hardaning kanepsa. Bedah Praja Mbaya Putri menika mboten menapa-napa nanging gandeng menika kangge Kaca Benggala Paduka Nidra pun Kyang Warasinta. Namung sak bala kethek mawon saged nelasaken wadyabala Paduka. Lah niku kados pundi nalare? Kaya niku sampun dipun emutaken Gusti Kang Makarasa dene Paduka. Dipun menangaken Narendra ingkang Dugding Samalading. Nanging berbondo berbandu nanging mundi sampun telas. Wadyabala sampun telas tapis. Anak padha reneng pun kados pundi. Mrengga atur kula pun mangpasrahaken Kyang Warasinta. Jenengan man mertobat kalapun Bathara Rama. Wis. Jebulane entek-entekane kon balik ke Sinta. Kon balik ke Sinta, Sinta tak cida. Bakal wongku gawe kok. Ngecomang kaya bialang, ngecuwis kaya mriwis. Mulang kaya guru. Padak ya pamuga. Dasarane kula kan wawara. Mumpun. Wis saiki ngene kok. Golek pendhita sing pinter. Supaya batang umure Dasamuka isih dawa paling cendhek. Oh nggih, nyuwun pamit. Ayo lho. Iki pendhita nggih sampe ngarga Gondang ayo saka Gunung Gondang nggih jenenge Begawan Wilopo bener Mbah jenengmu Begawan Wilopo nggih kula pun Wilopo kondang pendhita ampuh nggih miterat kondangipun ngaten bisa batang nang Sipru kula kinten nggih saged coba batangan wipit Dasamuka kuwi isih dawa apa wis enjak nyuwun ngapunten sinuwun kula tak semene sawetawis oh nggih kepareng matur yo matur kali nyuwun ngapunten nggih sinuwun Paduka menika kula kinten kantun sedinten boten wonten. Piye? Umur Paduka menika sedinten boten wonten. Sing gawe umur cendhak karo dawa iki dudu ngomongake Gusti Kang Angarjika. Dasamuka ya iso. Oh, antarane njabut nyawamu ya iki saka gaman kowe iki.
Antarane pati kuwi saka gamanku kuwi, ya saka bulemamu sing cewek-cewek. Kok? Dari pendito ampuh, betek orang nasibku ora bisa. Dari umurku kayak sedina ora ana kok. Wolongku niku jan-jane pendito ampuh. Buangan kono, boleh pendito meneh? Nggih, ngestaken dawuh. Kuwi yo pendhita kok. Wah, niku pendhita ampuh. Ora kelamben kok ben aku kethu kaya wehku kok. Oh, nyemanggakon wong kondhange nggih pendhita ampuh kok. Yo, ora dadi apa sing baku bisa batang nang sipe dosa mongko. Hei, pendhita. Nyuwun wonten Jawa sinuwun. Jenengmu sapa lan ngendi omahmu? Oh nggih, nami kula pun Slamet Kutir. Slamet Kutir? Nggih, ingkang gairong niku wau. Sak menika ngethuk. Oh, gawemu nabuh. Nggih. Kanggo apa? Nggih, kangge nguripi keluarga anak wong bojo sampun boten gadah. Lho, ora rabi. Wah, pun boten saged modhot. Ngapusi kowe. Ngapusi kowe. Wah, nggih lajeng pripun malih? Omahmu ngendi? Omah kula Samiran Gondang, Winangun. Samiran Gondang? Nggih. Selamat. Wonten Jawa. Kowe bisa mbatang nang sipit dosa mengko kowe nggih saged. Hati-hati kowe ora iso mbatang sak menane pepel biasmu. Kaya ora dalam kurang lakon. Garang-garang ya rada sik suwe ngurmatine wayang loro kuwi. Wong Slamet kok. Ndak dipatang aja grenang-grenang. Nggih, kula tak semene. Oh nggih sinuwun. Oh nggih piye? Kula ngaturaken saklugunipun. Ya saklugune piye? Gesang paduka menika taksih umur panjang apalipurna. Sugih raja Brana malih. Kowe lah dalah wah apik. Nyawamu ana pekel. Aku ya ngerti, Kak. Aku ya ngerti. Oh, ngono apa dibagi ya? Heeh. Kok nak dibagi wis ngerti dik. Tenang kok nak dibagi kok tak ngerabi meneh. Slamet Kutir kaya ngono. Aku wis telat duda suwe. Ngomong arep apa kuwi? Niku kagak badhe jajan mboten ndek dhuwit. Kowe aja samar, tak ganjar. Dhuwitku akeh. Wah, iki ama ratu kok. Yo, iki kanggo urip sak jroning 7 taun. Wong iki kuwi mung sarana kowe bisa mbatang marang mangsipku. Nggih. Wah, sida bodho iki. Yo engko ning jaba urusane. Ndang bali kono. Nadyan wadya para gusis mung karyaku Prabu Dasamuka badan sepata. Nanging tak kira bisa ngrampungi Rama Wijaya.
Sebab apa? Prabu Dasamka duwe aji yaiku Pancasanya tan luputing pati. Sing baku bisa tumumpang bumi, bisa urip meneh kok. Wulang nggih. Pun monggo sak kersa paduka dumbanana kok nggih. Yo kan gawe. Tak tak Wijaya artayun-ayunane yudha Rama Wijaya ora pangling Prabu Dasamka sing mapakake man Rama Wijaya yo Rama Wijaya kowe seneng ya bisa nyirnake Prawadrubala ngangka sak utuhe klebu anakku kabeh gugur paman Prahasa gugur adikku Kumbakarna gugur kabeh wis ora sapa wae mung gali siji Prabu Dasamka penceng tekadku aku bakal ngrabeni Dewi Hyang Warasita ya garwamu kowe nututa tak pocok utawa manggamu tak gantung siramu kethok gulumu wah
Ketiban jemparing Kudu Wijaya lakon utak ludira nyata duweni nyawa rangkep mara gagil wajan mewah ayo hoto ya sing andhap ana warna kaya goro ageng waduh kuwi bisa ana kadang wano iki kados pundi sih emang Kanjeng kok Prabu Dasamuka menawi gugur saged gesang malih iya pancen ngono kuwi piye bisa ngarampungi reka dayamu nggih Wanapa? Kakang Anoman wonten dawuh Raden. Mula badhe Kakang Anoman bedol Gunung Swelogiri. Sakwancine Dasamuka Kakang Prabu gugur gumrekah. Enggal blekana Gunung Swelogiri. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo, Kakang Prabu kula aturi lepasaken Gawijaya kang pungkasan ya dingestake dawuh.
Oh, Rama. Nganti jelek kowe ngelanggati mangkri daku Prabu Dasamuka. Duwe aji Pancaswanya, ruputing patri bisa urip meneh waton isih sumambah ana sak dhuwuring bumi. Oh, Dasamuka, Dasamuka. Wah! Waduh! sing gedhe panapura mudine wektu dina iki pun kakang bisa gandeng tangan marang jeneng sira Yayi Sinta meneng. Nggih sinuwun. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Ora dadi pangapa. Pak menika nggih sinuwun. Kula nderek nekseni. Lawan guguripun Nalendra ngampa Prabu Dasamuka sakwetahipun sampun lampah tegiyah Prabu Dasamuka kineblekan gunung Swelagiri dening Sang Anoman. Italing Sukerta ing jagat mugi warata negara kita Indonesia luar saka panandhang. Monggo jen maneka mring kuwasa mugi-mugi negara kita tansah aman lancar sak lajengipun ngantos dumugi jeboling jagat.